Pinayungan Gusti.
para pamirsa. Sutresna budaya Jawi ingkang tuhu kawula mulyakaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadi hamengti tanggap warso SMPN 1 Jetis Ponorogo Gegladen seni budaya ingkang adiluhung ketoprak niat hangesti dawuhira pepundhen sepuh para winasih ingkang werdinipun ing arsa suntulada madya mangun kasotut wuri handayani mulat sarira hamrasawani siswa siswi SMPN 1 Jetit gelar gegono ing dalu menika caos panglipur saking penggalih Handika Sami dene ketoprak ing dalu menika amundut ira-iraan pelangi Kediri pelangi Kediri Panji Asmoro Bangun Dewi Sekar Taji kanthi gumelaripun seni ketoprak saking siswa siswi SMPN 1 Jedhit nuwun doa restu dhateng Handika Sami mugi-mugi para siswa siswi ingkang dibinau wonten ing SMPN 1 Jedhit tansah pikantuk nugraha benjang agenipun agebyur ing bebrayan tansah dadoso tiyang ingkang manfaat maslakah minat dunia wal akhirah. Allahumma amin. SMPN 1 Jetis ing wasono kati asesati joyo joyo wijayanti rahayu rahayu sugeng mreksani ngantos titi waji purnaning cariyos. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Senopati anggeni rolenggah. Sendika dawuh sinuwun sampun boten kirang prayogi. Mangkuto garwaku, jeneng sira uga marak ngabyantara ing ngarsaning sun. Kepriye munggo pawartanira yayi? Yayi, wis dak tampa sembah baktimu. Ora liwat ujolan pangestuku ditampani yo. Nuwun inggih, sinuwun. Kula tampi asta kalih, kula petek ing mustaka. Mugi-mugi dadosaken teguh kawiyanan dalem sinuwun. Inggih menggah anggen kawula tata rapi kedaharan, ugi pranata busana sampun samekta. Sak wanci-wanci sinuwun Prabu ngersakaken sedaya sampun cumawis sinuwun. Yo yo garwaku banget panarimaku pakaryan kang becik muga tetep dilestareake yo. Sendika dawuh sinuwun. Sapa sing marah kae? Terima kasih.
sapa jenengmu lan banjur sira utusan sapa ngendi? Inggih, suwun. Sadèrèngipun kula matur menawi wonten kecaling atur kula nyuwun agunging pangaksama sinuwun. Ora dadi kaya ngapa kesana. Coba enggal matur. Kula pun abdi saking praja Kediri mriku. Dene sowan kula marak ngabyantara ing praja Jenggala mriki. Pinangka utusan saking Raden Panji Asmoro Bangun saperlu nyosaken bebungah menika dumateng Kang Putra Putri Paduka arupi menika sinuwun. Oh. Ngono to. Yo. Garwaku moro enggal ditampani. Sendika dawuh sinuwun. Ditampani. Ngonyun dikeparangaken milih rumiyin nggih Rama. Awet kula rak dijripun ing adi. Kula nyuwun rumiyin nggih Rama. Putraku Galuh Candra Kirana. Munggo sira kepriye? Inggih Rama, mestini ajeng Galuh jeng ingkang milih rumiyin Mo. Pancen ayu tenak kok Galuh Candra Kirana kuwi. Apik kemudenmu putraku. Hayo Galuh ajeng enggal milih endi sing mbok remeni mungguhing atimu. Inggih Kanjeng Ibu. Kula tentu kemawon to milih ingkang sae menika. Katitik saking Jawi sampun sae. Kula percados ing sak lebetipun mesti langkung endah. Aku sing iki ya, Kakang Mbok Candra Kirana. Awakmu sing kuwi wae, aku ra adhimu to. Iya, Diajeng, ora dadi ngopo kok. Kakang Mbok manut wae. Waton Diajeng wis seneng karo sing dadi pilihane Diajeng Galuh. Diinggal dibuka, Kanjeng Ibu kepengen meroh ompo sejati ini. Iki Galuh Candra Kirana bagianmu. Bonekamu api Diajeng, wah kena kanggo kanca turu. Putraku Galuh Candra Kirana,
coba bukaan ramalan ibu kepengin weruh cahayu. Iya nggih, nggih menawi ngaten kersanipun Rama kalian ibu. Iya mestine diajeng. Lo, golekan kencono. Kalau Condro Kirono ikus bejamu cahayu pancen Panji Asmoro bangun kuwi duweni tresno kang tulus marang siro. Inggih Romo, doyo kalau wau namung kang putro pasrahaken dumateng Jawa Tagung ingkang akaryo jagat Romo. Kok ngaten gadahan kula mboten sami kalianipun gadahipun kakang Mbok Condro Kirono. Ora dadi boyo ngopo putraku, besok yen wis gedhe sirahmu ya uga bakal diparingi sing kaya kuwi putraku. Nanging kula emo kakang ibu. Putraku galak. Kula kepengin gadahipun kakang Mbok Condro Kirono. Putraku galo ajeng. Golekanmu kuwi le gedhi, sliramu mau rak milih dhisik to, ya kuwi kang dadi pilihanmu. Mboten Rama. Mbok menawi kula mboten pikantuk golekan alung menika, kula lampus mawon Rama. Lho, ora kaya ngono kuwi galo ajeng. Putraku Cahayu Galuh Condro Kirono, jeneng sira lak wis mangerteni dhewe. Mula kanthi lilane penggalihmu ya. Mula dak suwun golekanmu ijolno marang adimu ya Cahayu. Duh Kanjeng Rama, tuwin ibu sesembahan kawula. Kepareng matur lepat nyadong deduka ingkang kathah. Menawi sanesipun kang putra nderek menapa ingkang dados kersanipun. Ananging menika golek peparinging kakang Mas Panji Asmoro bangun ingkang dados ganti laning manah kula. Kang putra mboten saged minangkani menapa ingkang dados panyuwunipun dia jenggalu ajeng Kanjeng Ibu. Sinuwun kula namung pasrah kados pundi amringipun golekan menika saged dipun gadahi kang putra galu ajeng. Purbawaseso namung wonten asta paduka. Hei, kalau Condro Kirono kaya ora kurang anggone wong tua ngripuk seliramu, nanging jeneng sila tetep bekugung utawa waton. Oleh ora oleh ya kuwi kang dak jaluk kanggo adimu. Yen kowe ora manut Rama lan ibu, dina iki uga luwe becik kowe lunga. Rama yen mangkono
tanpa guna kula gesang menawi nandang popo cintroko ingkang kados mekaten aluwong kawula tumekaning lalis. Galuh Candra Kirana sare sare dhisik bocah ayu leremo sawetara. Duh pikulun dosa suwe lepat kawula menapa pikulun dene kula kedah nandang ingkang kados mekaten. Iya iya aku dhewe ya ora maido jeneng sira kudu bisa sabar putraku. Mula iki mung sarani wae supaya ing tembe jeneng sira antuk kamulyan lan kamukten putraku. Lajeng kula menok wan kondur ora kaya ngono kuwi putraku. Saiki jeneng sira nganggo sarwa lanang lan mlaku mangulon. Ing kono sira bakal ketemu sing mbok jangka putraku. Wis ngono wae ya. Ulun arep bali makayangan ya, Nger. Sing prayetno ati-ati. Bye.
Dik. Kang, awal diki wis kebejan lho, Kang. Dino iki. Kebejan rupa piye? Coba jlentreh. Nah. Yo, awake saiki ditonton wong saka desa ngendi wae lho, Kang. Yo, alah, jenake. Pero kok ngendi wae jajal? Ngendi ae? Wono ketrone. Terus endine? Josari. Terus Inong paling yono. Inong, ya terus endine? TPRI. Lho. Kok TPRI? Apa? Lo genah-genah turi lo. Oh iya. Aku lo maku sing pangal kono aduh wong ngono lo. Oh kleru. Amal lo. Kleru. Lo ana jo pikun. Yo pangkat Rusia, Kang. Yo maklum. Saliyane kuwi nek kebejan sito, Kas, Kang. Kebejan apa neh to, Kowe ro sing nanggapi iki sapa jajal? Sapa jajal? SMP Kang Kondang glagak jos gandos kotor nganti bledos. Terus ngobos. Iya. SMP ngendi kuwi? SMP Sijetes ngendi nek lho tukono. SMP Sijetes. Oh alah, SMP kuwi to. Lah, ngono kuwi kepala sekolah sapa? Kepala sekolah Bu Nur Laila Jajuli utawa panggilan gaulé Bu Ela. Piye? Arek duwe panggilan gaulé piye? Kondang gaul lho kene iki. Bu Ela kuwi sing ndi lho? Buela masa raruh tau ini? Aku mau raruh, piye toto Buela gede. Gede apa nih? Oh mae. Tak pikir Yo, leurung roh. Niku lho Buela. Mesem-mesem niku lho, sing wayu. Cemerane Bu ge. Ge Bu. Saiki wes, adulah cerita wes. Curukne penyanyi ini, curukne coba biye, naga apa biye, naga Camur Sari. Ayo lah no, nabu ayo lah. Yo penyanyi ini digi. Ayo rene. Modal. Aku cuma mayu. Lah yo, ini kan di. Pokok si tok ini. Liane. Lembuh to tak kasang iki lho paling iki lho. Aja ngenyek. Sitok-sitok iki cili-cili ngene kondang lho iki. Ora teko. Eh kemalan. Ndang nyanyi apa, Ndang? Monggo. Ndang. Sto Ndang. Lah ya matok lho, Mas. Primpun. Monggo. Pun telas, pun. Oh, pun. Aja neneh. Ora iso turu kok sekolahno. Den bagus, Kang. Den bagus. Saja kita lesu ning apa ya? Ana apa lo, Den? Semoga Den. Lenggah mawon. Lenggah duduk manis. Enten apa, Den? Apa, Den? Dang, monggo. Dang, monggo. Enten apa? Kakang Bancak lan apa Den doyok. Napa, Den? Aku njaluk marang sliramu sak kloron. Ngopo? Supaya nyamek take ubo rampe. Amarga aku arep bacetake laku. Weh, bacetake laku ana. Bupati. Ana ngendi papan gununge pepucanku? Galuh Candra Kirana. Iya. Kasmaran. Nggih, Den. Nggih, Den. Monggo. Setelah sampun beres. Wis, Den. Menawi Raden tindak pundi wae, kula lan Kakang Doyok
iso ngetutake. Yen to mangkono ora susah kesuwen. Mula tinggal tono lakuku ya, Kakang. Oke, Den. Raden iki nang ngono. Kondhe ra gelem. Lah ya. Bablas wis. Apa, Kak? Mboten, monggo. Dadi Panji Asmarantaka. Aku dadi Panji Jaran Dawuh. Yen awakmu sapa yu? Aku umpama Aliando ngono cocok ora ya? Trembelane Aliando kuwi kebagusan. Yen awakmu cocoke Panji Mondro. Helele meri karo bagusku. Wes ora usah begecekan. Sliramu tak paringi jeneng Panji Lawung. Doro saja wonten pawongan ingkang ledang-ledang saking wetan menika. Monggo kita papakaken Doro. Iya, papakno pawongan kae. Ora jeneng tambung marang jeneng sliro. Ananging sapa jenengmu? Lan saka ngendi papan dunungmu? Lah ana parigawe apa kok sliramu kumawani lewat ing dalan iki? Iki kok ana ing sawijining pawongan sing ngandhek lakuku. Seden. Saelingku yo, dalan iki ra ana sing duwe. Kok kowe wani-wani ning ngendhek lakuku lan Raden Panji, he? Kowe menengo. Bocah karo apa-apa nak? Iki dalane sapa jono? Dalane sapa? Dalane Pak Leku no. Sapa Pak Lekmu? Bocah desa nemenen. Mosok ora roh Bupati Ponorogo Haji Ipong Muklosoni. Muklisoni. Maksudku ya kuwi, wong kleru didik ora apa-apa. Mlipir. Iya Gisana. Yen Gisana takon marang aku. Yo iki Panji Asmara Bangun Putra Kediri. Aku arep ngupati calon garwaku. Lobali banjur sapa kang dadi asmamu Gisana? Ademe. Oh iki kang asmane Raden Panji Asmara Bangun. Kang dadi asmaku Panji Asmarantaka. Saka kabur kanginan nanging ojo bebacutake lakumu Raden Panji. Luwih becik baliyo wae. Kepenak urip ana ing kraton.
tinimbang ngamboro saparan-paran, kuwi malah ora prayoga. Mung guweng putra ratu Gong Binatara. Iya, iya. Dadi manut panemumu, bocah kok ayu ten. Kliru. Bagus tenan. Dipuji rama terus suwun. Heh, aja sembrono. Saturan karo bondo satriya kuwi ora kaya mangkene. Iya, iya. Yen to sira dudu satriya, banjur arep apa? Yen aku arep njaluk mbacetake lakuku menyang papan panggonan sing dak kersa-kersake. Besok ora kena bacut. Apa meneh saiki? Ayo kisana kudu bali dalan. Mani karo aku. Ngomong-ngomong wong sing tak wedeni apamu. Ayo tak teteri kedigdayanmu. Kembarono kridamu. Seden, mendingan Den Bagus duduk manis mawon. Nah, kulo tak ngadepi niki. Niki musuh kulo. Weh, nantang. Yo, weh se. Jut yo. Ji. Ro. Lo. Aduh kalah aku. Ayo, kan aku. Lepo ayo lah peksa. Ji dara lu ji dara lu aduh kalah aku dan jenengan lah ini aja kalah lo dan oh ngisi ngisi ini lo iya iya lo kau ucol wedok bano tak pikir lanang gua dan kene diajeng nganti nemahi lelakon kang kaya mangkene. Saeboe-ebane penggaling sun Yayi Galuh Candrakira. Duh Kakang Mas Panji, kepundhen kawula. Sedaya menika sampun dados garisipun Sang Hyang Agung. Mbok bilih kanthi cara ingkang mekaten saramanipun. Paduka lan kawula saged pepanggihan Kang Mas Panji asmara iya iya Yayi ora susah kesuwen saiki ayo dadarekake bali menyang Raja Kediri monggo Kakang Mas sediko dawuh Kak Taman Bancalan Doyok Geden ayo dadarekake aku bali menyang Raja Kediri ya Paman Geden ayo Ni Meni iya iya Kang lah iki kaya klambine dhewe to Kang. Iki sing nyolong berarti. Balane. Lah yo iki gunanku. Di, balane. Kademen iki aku. Bengi-bengi ngene yo. Kuwi gunanku. Yo wes lah wegah. Ayo, Aiden. Thank you.
ya, ayo ayo. Alah gendang. Lo kok belah ayu? Ayo, Pak. Yayi Garwaningsun lansing roh sakabeng nayoko rajan taton ketiri dawuh kasinggihan sinuwun. Rada runtik penggalingsun nemai lelakon bab ilanging putri Jenggala Geluh Candra Kirana. Inggih sinuwun. Sanadyan Kang Garwa ugi mengkang sami menapa malih sampun sawetawis wekdal Kang Putra Paduka Panji Asmara Bangun anggenipun ngupadi papan dunungipun Galuh Candra Kirana. Thank you.
banget panarimaku. Dene jeneng sira bisa maremake penggaling sun kanthi memujine Jawataku. Gya putraku tansah rahayu ora ana alangan sawiji. Lan bisa pepanggian ing antarane Panji Asmara Bangun lan Galuh Candra Kirana. Sopo kang marah ingat saku kae? Jagat Dewa Batara, sinuwun menika Kang Putra sinuwun. Putraku, banget gumbiraning manah ingsun. Duh, Rama tuwin ibu pepundhen kawula. Kang Putra ngaturaken sembah pangabekti. Mugi konjuk dhateng ngarsa paduka. Iya, putraku Panji. Dak tompo, ndadekake marming penggaling sun. Ora liwat pujolan pangestuku tanpa nono yo. Iya putraku, semono uga pon ibu. Pangestune pon ibu ditampani yo Panji. Nuwun inggih kula pundi. Mugi-mugi ndadosaken jejimat kawula. Putraku Panji, kaya wis ora kuwatirke maneh. Menawa seliramu kondur bisa sarimbit karo putraku Galuh Candra Kirana. Rakyat tansah pinaringan rahayu to putraku. Kasinggihan Rama, sembah pangabekti kula katur ngersa paduka Rama tuwin ibu. Banget panarimaku cahayu. Iya putraku, wis dak tampa. Paman Patih. Bombong lan mongkok penggaling sun. Amarga putraku sakloron wis bisa ketemu. Mula kanggo mahargya dina iki uga kekorone arja daupake. Lan kabeh para kawula ing Praja Kediri dauping penganten sarana nganakake sak warna karamean kang bisa ngibur para kawula ing Praja Kediri. Sendika dawuh sinuwun. Woro-woro. Nggih, kawula ing pojok Kediri. Nggih. Kawuhana ing dina iki sedaya dikeparengake mangayu bagya dauping putra Prabu Kediri Raden Panji Asmara Bangun kalawan Galuh Candra Kirana putri Jenggala. Mula saka iku, ayo kabeh nganakake rerejan lan asung panglipur sasuwene 10 dina. Demikianlah tadi penampilan dari putra-putri panjenengan Ketoprak dengan lakon Leluri Budaya Bangsa Gong FM. Dan jangan lupa saksikan besok
acara inti dari perayaan HUT ke-39 SMPN 1 Jedis, pagelaran wayang kulit semalam suntuk dengan Ki Dalang Bayu Aji dari Surakarta. Cekap sematen atur kulo, wonten kalepatanipun, kulo nyuwun pangapunten akhiripun. Billahi taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hidup SMPN 1 Jedis! Jaya selalu! Amin!